Piye nduk piye? Tekok apa? Ini cangkrik. Oh jangkrik. Jangkrik. Jangkrike yo ning kono, ben ae nggo medeni gabah lho, tikuse ben wedi nggih. Gak pareng digawa. Nek bengi iki ngene sa, negel. Krik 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 ngono. Kowe nek bengi gak gelem rene kok ndungokno. Ya aku iki lho. Awakmu yo? Awakmu yo krik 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 ngono. Aku sih manuk. Duwe manuk? Endi? Ini Mamak dono ah. Lah Sido ngebel Pakde apa ora? Sido. Piye nek ngebel mbok omongi piye nek mbok telepon? Gak pareng lho kuwi obat lho. Mau apa? Alah ora iso jemberet kabeh engko. Senen ibu engko. Alhamdulillah guys, dhisik wis tekan omah. Bar ko sawah. Icir neh guys mang habis 1 kilo neh. Jadi posisine iki guys, sawah kuwi yo jenenge plaktor yo mesim ya. Jadi kon kenceng lurus juga iso. Kadang yo lariane iki enek sing sedengan, kadang yo enek gange iki wombu ngono. Dadine sing gange kamban iku mau tengahe diiciri neh ngono. Yo maklum lah yo guys jenenge plaktor ki yo mungkin yo duwe kesel barang. apa tadi? Kakak ya. Kakak nggih ngenteni kakak nggih. Kadang yo enek mblengkore, kadang nglarik iki ora kenceng guys, kaya ula nglangi ngono kae. Terus tengah ini gak ditambahi neh yo eman-eman. Gang iki aduh ngono lho guys, 1 meter luweh. Jadi tengah iki dikeki neh karo Pak Su. Lah iki mang dhisik wis mantuk teko omah iki jam 12 jam setengah 1 ya guys. Terus Dinda masak apa ya? Gak sepilkan. Pokoknya dhisik butuhe mangkat yo mangkat ngono wis ra anu sarapan ra apa ya guys. Waduh. Masak sambel tempe. Terus oseng kangkung. Terus nyambel lombok. Lah kok sambele wis entek nek nyambel sepiro iki mau? Nek masak iki sepiro padahal dhisik iki urung mamlu ngene iki mau. Pak Su mau guys wis mam, tapi dhisik iki ditanya. Bu, masakanku enak apa ora? Walah nikmat din mantul, mantap tenan rasane Pak nek imbuhe sak piring muanjung. Ben seneng ya guys. Wis iso masak. Sa, lho pitake ati seneni kakak kuwi kok. Bu apakno kuwi? Kuwi aja ya kuwi nane kakak ya nduk. Gorene nek diseneni. Gorene engko tak piteki engko, rene. Gorene. Dek. Engko tak anu lho, celukno kakak lho. Tak celukno kakak lho. Nah, itu lho, Kak. Oh, alah bocah. Kiki pitek apa hena ya guys, gak ngerti ya di sini. Tapi wis halal kok enek tulisane halal. Kok diplototi dikek ning pring lho. Enten apa ora ini iki? Dinda. Pitekem tek din diplototi Iza. Wong dakok ya ning kira-kira sing dijipuk kenek kok. Iki pekerjaane dhisik iki urung rampung guys. Serap-serap serawang iki jek sing omah ngarep iki jek sak riet plong sing dhuwur ki lho. Nek iki engko keselen ya mungkine ya sesuk. Pitekem diplototi Iza ki lho. Nggak terus iki engko nek pas masakan nek gak nang diringesi lah terus piye? Nggone supeke kaya ngene ya guys. Nang digawekno nggon, kok digekno nggon kene lho. Dikek ning gudang ini guys. Iki engko barang-barang iki engko keluar kabeh. Enek depan, enek opo ki tak tuwokno kabeh guys. Engko terus digekno kerangkeng kaya ngene Mbah Kung. Apa ngono kae jenenge wesi, kok wesi apa lah kawat. Kawat ngono di koyokno gekno koyok ruangan sudut. Ngono kalau segi 4 apa piye ngono ya guys. Jadi aman dari tikus. Koyok ngene Mbah Kung. Ki urung kober ngresiki guys. Isek kesel
Dek sore jek napekno berase anak-anak kae tak tapekno soal iki ya ora iso tapen. Wis, lho, desih mang wis salam purung ya, guys, kok lali aku. Sepurane ya, guys, kok urung salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, guys. Soal iki wis jam 1:30 siang. Kan sing HP sijine kuwi wis nganu ngono Din, maksudnya video niki wis bek iso. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati nggih. Jadwale Dinda meskipun libur sekolah, lah mbok sore lah ya panggah mangkat. Apa ki? Apa Dek nek ngarani PBB? Kegiatan lapangan, guys. Tepanggah mangkat. Oleh nggawa HP apa ora? Din, anu jerape ning konter kok lali terus ya, Dik. Gak nggo tas ah. Nggo tas ah. Wis mam. Kayak apa anak-anak bene? Soteng apa lab apa Mas Arif bene? Reok Ponorogo apa? Mbak Ica kayak mesti. Nek awurnya udah gujlukan yang ngene guys, Dok. Pokoke wis ngono kalau guyonan gujlukan wis, Dok. Kaya ngono kae, piye? Semon-semonan, guyon-guyonan tapi bar iki ya bar. Wong Icane lah ya wong iki los, penak. Di nganu piye karo Mas iki gak duwe lara ati. Ya ngeklek ae. Aku ki mau angkel ki ndek iki, guys. Dhisik iki posisine omah ngguri, esuk-esuk kuwi. Lah ndek iki ape sore jam 4. Dekne iki arep ning bengkel ganti oli sepeda motor. Lah iku ngenteni Mas Ajis. Mas Ajis jek ning omah, lah ndek iki wis melengkrong motor ning depan pintune dhisik kene iki. Lah iku Dek. Kula nuwun. Lah aku ning ngguri iki ya posisi apa-apa nek wong undang-undang mikirku ya guys, walah kok ngguri iki mlayu aku lari-lari. Lah kok malah ndek nyengenges, aku metu kira nek guyu ki kok aku walah bocah udelem bodong kono aku ya ngono. Nek kon nggarap wong gerang iki tenan guys, pokoke Mas Arif wis. Ngono nek gak ngono gak metu deh koyo malah guyu klak. Lah kowe iki ape ning endi wis sore-sore nek budal olahraga. Ya loro-lorone Dek, engko ya olahraga ya karo ganti oli sepeda motor. Dhewean nang kalih Mas Ajis kae jek ning omah. Ngono kuwi nek gak ngibang wong, nek gak ganggu wong ngono ya mbah piye. Paling ya wis dhisik tak ganggune, tak gibangi. Ngono kuwi mben dina lek engko esuk-esuk ngono ya. Cara ngeteri apa, ngeteri jajan, ngeteri apa ngono kuwi ya ngono, guys. Ya gak celuk-celuk. Butuhe salehno plek ngono nek aku gak roh malah koyo jarak ngono kae Ndek, kok sengaja ben aku kaget ngono. Ngono wis terbiasa ya guys. Aku dadi niki yo gak kaget wong kono yo nek kon njaili desih kuwi yo mbayani ngono kae lho. Wis dianggep kaya embok karo anak. Ya wis ngono kuwi, biasa. Dadi aku lah ki yo gak kaget, aku malah seneng nek wong per biasa ngono kuwi timbangane sungkan, timbangane ambek aku ki kaya gak iso biasa ngono ki aku malah gak seneng, guys. Malah ketoke guyon tapi guyon iki guyon piye ya jaili kaya wong piye ngono kae lho. Oh lah bocah udelem bodong ngono aku ya ngono. Kok nek guyu ku ya klek wis. Mbah ngono. Alhamdulillah guys, agak bar mandi, bar salat, terus rebahan karo balesi viti-viti ya guys. Disiki kadang yo piye ya guys. Wong urip kok enek ayo sing goleki kesalahanku, sing goleki elekku. Apa yo memange aku ki piye ya guys.
di matamu ki apa salah ngono lho guys. Enek family online sing julid guys, deterjen sing julid sak julid-julite. Tapi nek setiap komen ki desih bales iki males. Jadi setiap komen kok walah rasane ning ati ki nyelengkring ngono ku yo gak tak bales guys, langsung tak blok, langsung tak hapus. Soale desih ngene yo salah, ngono yo salah. Padahal aku ki yo balesi Viti, balesi komen-komenane family online. Kok yo cek panggah salah yo guys. Sing bener ki sing ndi ngono lho mikir kuwi. Kan dek nani ki enek to. Desih ki urung maksud iki urung sempet nyelepno ku lho guys beras. Kan ada sing family online sing mengingatkan sama DC. Sampean di rasani karo anak lanang, sirine iki sampean kok wis panen kok anak lanang urung diteri beras. Jane iki desih ngono iki yo mikir, guys, tapi kan belum tepat waktunya. Dadi iki Pak Su yo jek sibuk urung iso nyelepno. Wektune yo urung tepat, gabahe yo urung garing kabeh. Soale gabah kuwi yo tak pemekno ning wong, guys. Desih gak iso ngalami dhewe. Yo gak iso ngalami dhewe maksudnya ngene, di samping desih gak duwe halaman rumah, maksudnya depan rumahnya kan yo gak ono tempate sing dienggo mepe yo guys. Jadi yo gabah akeh, tur layare apa kuwi sing dienggo make mepe kuwi yo gak punya. Terus dipemekno wong kuwi kok sekirane janda. Dadine iki dikeki pekerjaan ngono lho guys, dikeki pekerjaan kon meme gabah. Lah kuwi terus dipemekno iki ndek ingi anggek sempet garing anggek digone selepan dese iki terus nyelepno 2 karung kuwi isi 65 kilo. Jadi tak taker guys teko omah. Mungkin nek timbangan yo lebih. Wong ki soale timbangan karo kiloan umplung sing bekas ada cat ngono guys, ada susu, kalengan ngono kae gede. Kuwi kan nek ditimbang kuwi sekilo, nek ditimbang ki sekilo lebih ya guys. Jadi kiloan karo umplungan takeran kuwi ya beda. Kuwi akeh takeran umplung kuwi. Nek ning kene nek ditimbang kiloan kuwi lebih sedikit. Soalnya sekilo kuwi cuma 1000 apa guys? Niki lho aku nek kon 1000 nek 1 kilo ki 1000 apa 1000 alah ngono ki aku nek kon hitung-hitung jan tenan kok mumet. 1000 gram ya Dek ya. Ki sauri pindah kae lho. 1000 gram ki 1 kilo. Lah nek takeran ning desa ngono kuwi guys ora timbangan to. Biasane ki lah sik tak nganu ya guys, tak duduh numplunge. Nah, iki guys. Tak apa? Tak duduhno takerane dese iki lho, ada cat. Dadine iki ora tek terus sret ngene gak guys, manjung sampai beras ki posisi kutah-kutah. Iku 1 kilo lebih nek ditaker, nek ditimbang nggih, nek ditaker ini. Lah iki cara ngono 8 kilo, 8 umplung iki kuwi nek ditimbang kuwi lebih guys. Enek nek kurang lebih 9 kilo. Posisine lho, jeru. Ki umplung ada cat. Kita takerane dhisik, meskipun buah mbah ning ndi ya siki sing tak takeran guys. Masak, nek masak gelas nggih nek takeran kiloan gak entek masake. Lah aku tak baleni ket awal ya guys iki tak bales dengan Viti. Makane dhisik kuwi nyelepno kan iki tak sepil nggih, Pak Su teko kuwi tak sepil berase untuk semene-semene. Lah kuwi guys enek sing komen kan dhisik anak-anak ki yo arep-arep mbok kei beras lho ngono. Lah kuwi dhisik ki sakjane yo piye yo guys. Wong yo di samping urung nyelepno, yo terus gabahe yo urung garing kabeh. Lah nek garing yo ndek sore ki lho guys agek tak teri beras. Tapi yo ora tak posting nggih, engko dhisik salah neh. Wong anggek ngene dhisik wis dingenekno lho guys ning family online kuwi sing
Pokoke deterjen ya kuwi-kuwi akune ya wis kuwi-kuwi ae. Tapi wong iki jahat ketoke, guys. Kadang ki dhisik yo mikir lha yo kadang komene ki apik, kadang yo nek walah nyeneni dhisik nek hujat dhisik yo kaya ngono. Jane iki waras apa ora iki aku ngono, guys. Gak perlu tak sebutno akune yo, guys. Pokoke iki angger setiap ndek komentar kok sekirane pedes pereh langsung tak blok, tak hapus ngono iki. Ora kakean pikiran dhisik. Kok iso goleki kesalahanku, goleki elekku, apa sithik-sithik kok sing kemayu lah. Wong ape ning dokter gigi kok laren kene kono 100 meter kok ya kon ngeterno kon apa ki kon nganter. Biasane piye? Biasane mlaku lho karek ndelok posisine toh yo. Mlaku ki nek posisine mbaon terus dalane ki ra kena ditoni montor ku ya panggah jalan kaki. Kok yo enek gebrakanmu nek elek-elek aku ki lho kok. Kok yo gak wis-wis ngono lho entuk mbenci aku. Salahku ki apa? Aku ki yo gak pernah ngrasani sampean, gak pernah njuliti sampean kok. Sampean ki aku posting piye kok tetep salah, tetep elek di matamu. Kenapa ya? Tak teko aku deterjen. Kok heran nggih. Tapi yo gak tak ambil hati, guys. Makane piye yo? Ya susah lah jelasno ki dhisik ki kadang kaya ngeteri beras ngene anak lanang. Ku yo gak tak syuting, guys. Soale kok aku yo salah neh. Ngeteri beras ngene kok disyuting. Sithik-sithik disyuting, sithik-sithik ngene mesti ngono. Tapi dhisik yo wis los. Ibarate iki ngene, guys. Kan nyelepno 2 karung isi 65 kilo. 65 kilo gak timbangan lo ya takeran iki. Jadi kuwi tak apa ya cerita sedikit ya, guys. Bukannya dhisik sombong, bukannya dhisik pamer. Tapi kuwi ora tak post. Soalnya ya Pak Suwi lah maca komentare family online ki pedes pereh, guys. Ora usah disyuting, Mak. Mandak ngene engko disyuting. Sing penting ki awake dhewe karo sing kuwasa sing ngerti. Nek masalah weweh ngene-ngene gak usah di-post, gak usah di-syuting. Pak Su, aku lah yo gak, Mas. Gak Bapak, aku nek masalah di-syuting ora ki wis piye yo, guys. Yo gak selalu apa ae iki di-post, gak selalu apa ae di-syuting. Jadi weweh beras iki posisi Pak Su ki tak kon ngeter-ngeterno ki papan bengi, guys. Ben gak ketok wong. Ben gak diarani wong ngene-ngene. Sing penting aku karo sing kuwasa sing ngerti. Jadi 65 kilo kuwi dhisik cuma apa kuwi ngengeh, maksudnya ngengeh ki yo piye ya, guys? Ngengeh ki bahasa Indonesiane alah piye ya, guys? Pokoke aku dhewe mek bagian 15 kilo ngene lho. Terang-terangan ki ngono tak nggo bancaan. Sing liyane ku yo tak dum-dumno sak itik sak itik, sing penting rata ngono tak jelaskan nggih. Kuwi tak bales dengan Viti. Lah sing anak lanang ki tetep tak nomor 1 kan, guys. Pertama sing tak teri ya anak lanang, ora ketang mbuh pirang kilo kuwi wis tak tapeni resik rumangsamu. Wis tak tapekno resik, wis ora nek brambute, ora nek krikile. Nek gak salah ki 8 kilo iki. Tapi nek ditimbang yo lebih ngono lho, guys. Terus tak endum-endum sing sekirane ngingetno wong sing gak panen. Ngono iki dhisik lagi yo melas. Tak ndumi ra ketang 7 kilo, 8 kilo tak dumi. Urung anakku lanang dhewe yo, guys, Mas Agus. Kuwi ndek sore Pak Su bengi-bengi yo tak kon rono. Ben gak dingeti wong, ben gak disekira ki sombong, gak dikira pamer. Aku lah ngono ya peka, guys. Aku ngeteri ngene anak lanang ngarep omah ki lho. Kuwi ngenteni posisi aku wis apa kuwi bar isak. Dadine bengi, seropot tak terno wis. Dadi ora kakean ngono. Nek ngono ki engko malah piye yo? Yo ki mangke nek sing komen neh, guys. Dek, Mas Lali mantan yo kebagian lho, yo tetep tak nomor 1 kan to, yo tetep kebagian wong nyelepno kuwi yo khusus arep tak bagi-bagi, tapi dhisik kuwi kok bukane terus
ngetokno ning sosial media kabeh ki yo gak yo guys. Engko ndang yo enek sing julid ngono kuwi lho. Aku ki jagani komentar-komentar ngono kuwi. Wong deknane ki ceritane kan ngene yo guys. Dek, anak lanang arep-arep mbok weki beras kan ngono nggih. Lah aku terus bales ning Viti. Urung nyelepno nggih Bu, nggih sepurane. Aku kuwi urung iso nyelepno kan ngono kan bales komenane family online toh dhisik iki. Rak yo gak pamer toh. Nah aku ki duwe gabah terus ape nyelepno sapan lho ngono ya wis komentare ning aku wis walah ya Allah arep nyelepno ngono kok omah ngomong ae ora ndang nyelep-nyelepno kok sombong men lho. Lah sing tak sombongno ki apa? Wong dhisik keduwehane yo ngene-ngene iki kok tak sombongno. Aku ki kadang ya Allah Gusti. Bales family online, tak bales Viti yo salah. Engko apa kuwi panenan sekirane aku gak weweh, gak tak lihatno ning media sosial, gak tak vlog salah, darane aku ora ngekeki yo guys. Dadi posisine dhisik kuwi repot. Repote iki ya engko tak post ya salah darani sombong, ora tak post ya darani gak weweh. Lho, rak repot ya guys. Makane ya wis karek terserah sampean jenengan piye nek nilai aku, piye nek ngeti aku ki piye. Tapi muga-muga ya cara mono mbuh piye-piyene ki jenenge wong panenan ya guys. Kuwi nek didol gabah ki sekintale metu pira. Lho, ngono ki lah wis tak nganu ge, wis tak rancang. Wong dikeki rezeki Gusti Allah kuwi awake dhewe kudu genten ngekeki sing membutuhkan. Ora kok tak pangan dhewe, ora kok tak totoli dhewe saben dina ki ora. Ngono kok jek mbok salahno aku kadang ki ya Allah. Ya wis pokoke akun ya wis kuwi-kuwi Pak Suki sampe ngene. Sampe reh-reh dhisik. Wis mak wong masalah wong komen ae tarah awake dhewe iki masih yo bener tapi yo panggah digoleki eleke ngono ki. Alhamdulillahirabbil alamin. Ndek apa nek nyangoni? Ya Allah ngene iki lho anak wedok wis diparingi rezeki Mas Lalimantan. Ngene iki cek wis sampe mangkat sekolah ya lho diparingi rezeki ngene iki lho guys. Alhamdulillahirabbil alamin. Pokoke muga-muga rezekine yo lancar terus, diparingi sehat selalu, diparingi panjang umur, muga-muga rezekine berkah barokah nggih Mas, matur suwun sanget. Aku ki nek ambek anak lanang ki kaya wis nganu guys. Bendina lah kuwi lho, umpama kok aku ning kono resik-resik kok anak lanang sekirane urung tuku beras apa gak duwe beras. Oh iya yo tak cupne sego yo tak pekno beras kene. Aku ki gak perhitungan guys asline yo. Umpama engko sok mben nek dhisik nyelepno neh kok sekirane kono gak duwe beras, gak duwe piye. Ya engko tak kei neh, ora kok cuma pisan ngono ki ora yo, guys. Wong aku kono nek ambek aku nek nganggep ya wis kaya ibu karo bapak, lah sedangkan dhisik nek nganggep ya wis kaya anak lanang. Dadi panganan ki wis rono rene. Ndak setiap hari ngekeki ngene, setiap hari ngekeki ngono, dolan ngene, dolan ngono ndak kon ngepost ya, guys. Yo posting ki yo posting, yo video, cuma yo kebetulan kok iki mau gak sengaja yo video apa ora ngono iki yo didelok lah. Aku kadang yo piye ngono. Ndek sore guys, ndek sore iki dhisik bar ngeteri beras ngene anak lanang kan. Dhisik terus pulang toh, terus mandi. Soalnya dhisik kuwi urung mandi, sampai maghrib dhisik go mandi guys. Guru-guru yo kuwi mau napekno beras anak lanang iki sampai adzan maghrib iki lagi rampung. Bar napeni beras kuwi yo langsung tak terno rono. Lah iku terus tak enekno. Mas, kan posisi iki dina Kamis to, sesuk iki jare arep Jumat berkah, belanjane iki wakeh ngono tak takoki. Nek arep iki arep apa toh Mas, nggih acara apa kok sampean blonjo akeh. Anu Dik, arep Jumat berkah. Ya engko nek Jumat berkah Mas, engko njupuk beras kono, engko tak teri beras omahetan dienggo Jumat berkah. Nek masak sego arep pirang kilo, aku ki ngono guys tak jelasno.
Lah iku sing anak lanang ki muni ngene, Dik, Jumat berkah ki titipan kok hamba Allah, Dik. Wis enek danane, maksudnya beras ya wis tak siapi 2 karung. 2 karung ki 10 kilo antaran ya guys. Beras sing kok Indomaret kuwi kan wis dheke tumbas 2 karung ngono kuwi lho, 2 bungkus. Lah iku terus oh ya wis jaba nek wis tak kira ki urusane dheke dhewe ngono lho guys. Tak kira engko nek menawa masak 5 kilo kan tak jupukno kok kene ngono ya guys. Dhisik dadak jere family online sing anu de kok hamba Allah. Titipan kok hamba Allah kon nitip Jumat berkah. Ngono gak apa-apa Mas. Berase aku lah. Gak de wong ya wis enek danane, wis gak usah. Ya tak tawani ngono guys. Dhisik iki yo gak dek terus tipe wong sing perhitungan, tipe wong sing anu iki gak. Cuma dhisik kuwi yo cara mono ki meskipun ngono lagi dhisik gak tahu cerita kan ket biyen mula gak pernah ngomong nek ngono ngene gak. Kuwi intine ya aja kok sampean-sampean sing dokumen ngono dhisik asline iki yo gak buka mulut guys, gak buka suara koyo ngene iki mau lho. Koyo ngene iki mang aja sampean kuwi dokumen. Anak lanang kebagian pora ya, Dik. Anak lanang keduman pora ya, Dik. Delok nang ndume pora ya, Dik. Aja ngono ki dhisik yo gak bales video, guys. Asline dhisik yo cukup tak nggo meneng, cukup tak rahasiakno, pokoke lillahi ta'ala lah. Bismillah semoga aku duwe niatan ngene-ngene muga-muga ya berkah barokah wis ngono piye, guys. Lah kok ndelale yo enek sing komen ngene. Lah terus tak jelaskan. Ngono nek tak jelasno ngene, kadang kok yo jek salah. Ora tak jelasno, kadang yo jek salah. Ya wis ngono kuwi ya, guys. Ning dunia sosmed ya tetep digoleki kesalahane, tetep digoleki eleke. Kuwi jenenge wong sirik. Wong iri dengki iki ya wis ngono kuwi. Wis gak kaget nek dhisik ya. Apa meneh kok tingkah polahe dhisik saben dina ki tetep. Lho nek wong julid, wong iri dengki, wong gedhing gak nganu ki kudune kan gak ndelok videone ya, guys. Alah wis molah aku wis wong iki ngene kok. Tapi kok mengikuti terus. Tapi nek komen kok yo ngono ki mau. Dadi kak yo wong iri, wong julid. Wis ora seneng videone kok panggah ditonton. Sing tak gumuni, sing tak heran iki ya cuma kuwi tok. Kok yo enek yo wong sing kaya ngono kuwi. Wah, wis karek kono lah piye. Karek sing kuwasa ya, guys. Pokoke pasrah karo sing kuwasa, dhisik wis gak iso berkata-kata. Intine ya cuma iso kuwi cuma sabar, iso ndongakno wis ngono piye, guys. Nek jenengan nilaine dhisik elek ya terserah. Pokoke karek sampean kono nek nilai awake dhisik piye, nek ndelok awake dhisik piye ngono ya guys, gak usah digawe apa pikiran nemen-nemen. Los dol karek sampean kono nek komen piye ya panggah tak tampa apik, panggah tak dongakno apik sampean. Takon sehat terus, takon panjang umur. Takon rezekine wakeh seperti air zam-zam ngalir terus. Ya gimana ya guys, kejelasannya begitu. Kita jelasno pakai viti sing sak jelas-jelase. Begitu. Ben gak do salah paham. Engko nek tak critakno ngene kok ijek kurang jelas, ijek enek sing komen ngene. Lah ngeweki kok cuma sakmono ede, ngeweki kok cuma sakmono. Lah tarah yo beras iki yo dibagi-bagi wong akeh, ora trimo wong siji loro. Nek jek enek sing komen neh nggih. Aku ki yo piye ya, guys. Jadi wong urip ki nek rumangsaku yo nek rumangsaku mbah nek maca wong nek maca aku piye yo gak nek rumangsaku ki dadi wong yo gak pelit-pelit temen kok. Ya umume wong akeh, lumrahe wong akeh iki piye ngono ae. Ya gak begitu pinter ngaji, ya gak begitu dadi wong sing solehah. Wong
piye yo amit nuwun sewu nggih pangapunten. Aku kok elek-elek wong jilbaban elek gak, Guys. Dhisik iki yo ngene lho. Bener kuwi wong jilbaban. Wong ora tau coplok jilbab, gak tau ninggalno salat. Tapi kuwi nek pemikirane dhisik lho nggih, nek pemikirane dhisik. Wong jilbaban terus gak tau nyoplok jilbab, salate yo gak tau bolong. Iku yo bagus. Tapi enek sing jenenge wong kan gak sempurna ya, Guys. Tapi nek atine kuwi elek, iku yo panggah dadi wong elek, dadi wong sirik. Ngono Guys, ijek gelem ngene lah, ijek ngene lah ngono. Lah tapi nek menurute dhisik ya meskipun salat memang mbah ditampa mbah ora, tapi kene kan wis berusaha ya, Guys. Kan enek sing komentar lho dhisik kok gak jilbaban ngono. Kadang yo enek sing ngono barang, ngono kuwi kadang yo aku yo mikirin yo Cah. Aku kok yo urung sepenuhnya aku iso nganu ning piye yo, maksude iso dadi wong istri sing solehah, sing muslimah ngono lho. Ngono kuwi kadang dhisik yo jek terenyuh kok ngingetno wong sing wis bener-bener soleh ngono. Tapi pemikirane dhisik terus tak balekno ngene, Guys. Maksude yo nek cara menawa jilbaban kuwi dhisik sepenuh kuwi sedina sewengi gong iso brukut ngono ya, Guys. Tapi aku pikiranku ngene, tak pikir. Sing penting ki dhisik nata ati, nata pikiran. Sing penting ki ngono kuwi, Guys. Tak eling-eling karo wong liya, maksudnya ki mbuh karo tangga, mbuh karo sanak sedulur, mbuh karo sapa ae. Ucapan, sing penting ki ucapan karo ati. Ucapan ki mang sebelum kita ngucap ki dipikir dulu iki engko ki nusuk perasaane wong po gak yo. Wong aku ngomong ngene iki wong kuwi engko mangkel po gak yo. Dadi berusaha awake dhewe sabar ki lho. Sabar ki abot lakone, Guys. Aku nek dibilang kok gak jilbaban, kok gak ngono ki aku malah gak duwe rasa piye yo. Sing penting ki ati. Noto ati. Wong noto ati ikhlas karo sabar terus karo piye ya Guys, pokok iki intine ikhlas, jerene ikhlas. Ikhlas iki kudune jaba jero lho. Aja kok ucapan tok, atine engko gak ikhlas. Ngono ki ya padha ae. Nek bagine dhisik kok gak ngono, Guys. Sing penting ati. Ati, noto ati. Meskipun jenenge wong salat iki tetep bolong ya, Guys. Rara bolong nek wong wedok iki gak enek salat iso full iki apa meneh dhisik iki jek duwe halangan. Jadi salate ya bolong-bolong, sing penting ki atine, nata ati karo nata pikiran. Sing penting ora julid karo wong liya. Muga-muga family online sing wis komentar sing elek-elek ki yo dhisik yo gak pengen terus dhisik dipuja, gak pengen dhisik dipuji, gak pengen dhisik diumbul-umbulno diwahno ki yo gak pengen, Guys. Dadine yo gak kena diucapno lah, pokoke ya sing ngono kae. Engko dhisik ngucap ngene ya tetep panggah kleru. Ya pokoke sepurane ae nek jenengan komen kok sekirane ora tak bales. Kuwi ya sepurane ya. Ya dhisik ya minta maaf yang sebesar-besarnya. Pokoke ya doaku selalu menyertaimu. Tak dongakno apik, tak dongakno jenengan panjang umur, sehat selalu, dimurahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Semoga Bu, meskipun jenengan ki ning aku ketok iki sirik, ketok iri, dengki, gak apa-apa. Sing penting jenengan sehat selalu, panjang umur, rezekine lancar. Dongaku yo sing apik-apik kanggo sampeyan. Nek sampeyan ning aku iri, dengki, julid, pokoke sak teruse lah, pokoke yo terserah. Iku ngono karek urusane sing kuwasa entuk nilai piye ya, Guys. Sing penting dhisik ki ora gepok senggol karo sampean. Aku sampean lho ora kenal, sampean toh kenal aku. Jadi aku gak nggak masalah karo sampean. Ya sepurane ae nggih. Pokoke minta maaf yang sebesar-besarnya kalau dhisik ada salah kata, ada tutur kata yang kurang sopan apa kurang ngresepaken penggalih panjenengan semuanya nggih family online. Muga-muga yo
piye ya disepuro karo Gusti Allah. Pokoke doa baik kembali baik, donga dinonga ya sik ya guys. Nek dhisik sekeluarga ki enek salahe ning family onan semuanya ya maklum lah. Dhisik ki wong goblok, wong gak Jawa, wong bodoh. Pokoknya minta maaf yang sebesar-besarnya meskipun aku ki saben dina ki tetep duwe salah guys, tetep duwe kleru karo family online. Mbah ucap kata, mbah tutur kata sing ora tak sengaja utawa sing tak sengaja. Muga-muga ya dhisik kuwi disepuro karo family online semuanya. Ngono ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.